Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Hadrotal muhtaramin para alim ingkang tansah kawula mulyakaken wa bil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Sabuti ingkang tansah kawula takdimi wonten pangajenganipun Bapak Muhid ingkang tansah kawula takdimi ugi lan dumateng sedaya para bapak para ibu wali santri TPQ Nurul Aulad ingkang tansah kawula hormati ugi dumateng para ustadz ustadzah TPQ Nurul Aulad ingkang kawula hormati. Sepindah sumangga kawula dhareaken kula panjenengan sedaya sareng-sareng ngucapaken rasa puji syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalu menika piyambak waktu pepanggihan wonten majelis ingkang insyaallah dipunmulyakaken Allah menika kanthi boten manggihi alangan satunggaling punapa. Pramila kesuburan kita semoga sareng-sareng kita ikroraken kanthi wawasan takbir alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalawat shalawatipun Allah mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dherei mengkah syariat-syariatipun lan ingkang kita dherei mengkah sunah-sunahipun. Para bapak para ibu ingkang tansah kawula hormati ingkang sepindah kawula ngaturaken kuning panuwun dumateng para bapak para ibu sedaya ingkang sampun kersa mulyakaken wekdalipun sahingga dalu menika kiyambak waget nglaksanakaken mujahadah kagem TPQ tercinta. Anu sewu Bapak Ibu menika estunipun kula wau menika sepuntan wonten infak saking gereja kawula ingkang datesaken lalu menika kiyambak waget pepanggihan. Estunipun sampun dangu kawula menika kathah angen-angen estune menawi kiyambak sareng-sareng saking guru saking wali santri menika menawi selapan sepindah saged to ngawontenaken mujahadah. Nah niki samake kok menawi tenggene majelis niki kok sami sarujuk kita lajengaken menawi niki dan niki malam satu napa niki satu baik menawi sedanten sarujuk menika kiyambak lajengaken kenging napa sebab lare menika anggenipun ngawas tenggene TPQ Nurul Aulad
pun dibantu jagadi. Nek boten dibantu kalian prihatinipun Bapak Ibu sedaya menika nggih lari-lari niku saestu asal sedhi. Nek jenengan sedanten iki kok ngandhalke misale kok ing mriki saestu. Lan niki awak saged kabeh lari saged dibantu ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat sebab kados kula sarecang khususipun kawula menika kula niku ngaos mawon nggih kados lari-lari titik iki niku ngaos nggih namung dugi kelas 6 SD. Lah niku sing saged kula kelingan niku ya tawarake bocah-bocah. Dadi nek mriki yang menika ngandelake bocah mangkat ngaji terus niki samane mangke hasilnya kirang maksimal lagi. Iki saged ya berniki nambah supados Gusti Allah niku mangke paring welas asih, Gusti Allah paring ilmu ingkang manfaat ingkang barokah kang lare-lare niki lumantar prihatin kula panjenengan sedaya. Pripun menawi dipun laksanakaken nggih, sipun mawon njenengan niki napa dalu menika tanggal bukaan iki mujahadah Al-Qur'an nggih. Sebab kawula nderek dawuh menawi wonten majlis utawa panjenengan piyambak wonten dalem menika dipun khatamaken Al-Qur'an menika jenengan badhe donga dhateng Gusti Allah niku mboten bakalan ditolak. Dadi donga niku bebas wae piyambak iki kathah angen-angen donga kagem donya nggih. Saged donya kagem akhirat nggih. Saged lagi piyambak ing mriki nggih saged makune iki donga kagem kesaenanipun kita, kagem kesaenan lare, kagem kesaenan dunia, kesaenan akhirat. Mariki dipun ajengaken menawi selapan sepindah piyambak niki khataman Al-Qur'an. Mariki ngenjing nek mlampah teknisé mangke kok niki kathah sanget niki saged misale mangke sak jus itu pawan yang kalih. Namun nyekapi sepindah nggih sepindah kali sakit mata mati kali jus tapi nih persani yang singkat sakit di pagi nih misalnya setengah jadi penting imak satu masih segi sakit hafal kita tentu masa-masa mungkin manfaati kartu kita manfaati kartu lari. Nah enggak ngapain kali nih ini berkaitan kalian infak tingkat kalau di kalau mau menikah nih tinggi kalau derek ngaturakan datang panjenengan sedaya bilih putranipun rencang kalau menikah ingkang meninggal niku sawet umur gangsal 12 tahun niki kelas setunggal SMA niki kecelakaan ngakem sepeda motor niki derek kepingin kek saking rumah corone saking niki duking jadi mas jauh dan tebing tapi sing bolan yang itu kejadian berapilo ini sakit tambah pelajaran agar kita sedaya lari-lari sing panci dari umur ini kan corong hati-hati ini dari sakit kados yang sepagi tadi menawi tasih sakit di dari api lari itu di dari api ampun ngatos bebas ngatur sepeda motor net pun ya ini kan perbuatan sakit di pribun-pribun kecil ini yang anaknya nggih menyesal ini dilalai mawon rencang kawan ini putranya yang setunggal ibunya ingin liur rahimnya sampun diangkat pun putus ada putra setunggal sedo ing kecelakaan dan ini di pikir si pancan ini pancan pun nopo jenengane pun takdir tapi kan nek kagem pelajaran kagem tiyang ber iki kan nggih lantaran iku niku dolanan sepeda motor tadi kagem dalam pelajaran kagem tiyang ber menapi tasih dereng mangsane nggih paling boten cara resolusi saniki pancen butuh saya itu niku SMA nih SMA niki bareng niku tambah sekolah SMP nopo mulai MI niki saniki kathah lare-lare niku pun kagem sepeda motor di selamat-selamat ini soalnya di sekolahan bukan bareng ya sebenarnya minggu di selamat-selamat ini lagi monggo kita sarang-sarang menawi
misalnya nanti saking Pak Guru di Arwarwi, saking rumah di Arwarwi, insya Allah nanti lari-lari nggih saged mandi. Ras ingkang salah sengipun kawula menika saking panitia pembangunan TBK niki tasih gadahi saldo pembangunan niki Rp10.000.000 800 teras niki wonten infak saking Bapak Yamin desa kagem almarhum Roko Rai, terus saking jadi Pak Turhanun kagem Mbak Mami, terus niki saking rencang kawula niki saat niki kawula gadah arto kawali yuto 700. Nah rencana niki kula niki mumpung kasih tingkas ini kan ya jawab belet terus mangke munggah niku tepas dan niki badan ketang 1.5 meter sing urut tembok niku dugi mergi niki ajeng blok-blok. Nah niki mangke arto niki sing kawali yuto insyaallah saged kawula tumbas pasir sakit kali rokok sate. Nah mangke sisane tasih angsal semen sedosoan lan mungkin melampai di alam-alam penting penyaring pasir dan sakit kabel mati rugi mungkin nopo dengan berkini jadi kau pun mulai terus molen pun berkini jadi sakit di penampil saran-saran pun tersabak dan ini nanti hari ini dan menikah kagam Abu Jahatah nanti hadoroh Fatihah soko doa pun Allah sunahkan Datuk Bapak Kulo Bapak sama Muti lagi kan kalau wau kulo aturakan nih jenengan ngandalake kulo kulo niku ada ngadiai Fatihah mau kasih belum Bapak Kulo niku yang beri kalau emak ini jenengan sakti alih batak mau bersarang sarang yang omah nih di balai mana yang omah niku berdoa di rumah aku kulo kita bareng tua jenengan di itu niki kulo ini dikantuk ijazah menawi Bapak Ibu badhe derek ngamalaken iki kula diparingi ijazah saking Mbah Yakub Mubarok nalikane kula ngetekake lare wonten pondok. Dadi Mbah Yakub niku sowan teng ngene Mbah Zubair. Mbah Zubair niku ramane Mbah Maimun Zubair. Niku pun sepuh sanget niki saking ulama kula nggih menapa. Niki menawi Bapak Ibu badhe merehat ini lari tak bisa menenangkan ijazah ini insya Allah niki mangke putra putri kita niki dipun paringi gampil anggenipun nuntut ilmu dipun paringi gampil anggenipun mampai kehidupan niki dipun paringi amalan meniko dipun wawasaken Fatihah ping patang dosa setunggal niku setiap ajeng maghrib kondisi pun jenengan bebas. Tadi misale langsung saking Tegal menuju Mahrib iki kira-kira nek mau semonten niku 10 napa 15 menit niku kali mlampah di bareng tak sing penting di khususake kagem anak kula jenengan putrane pinten sebut sedanten Fatihah kali itu enggak guna nggih para wonten nek Pak Bayar mboten mboten jur kudu ki anggo niki pokok teng omah wudu suci dengan mboten sing penting niki dipun pendek istiqomah saat hari ini maghrib kata sih di sekitar 10-an menit niki menawi bapak ibu kado dari nama lagan monggo sarang-sarang kagem putra putri kita sedaya salam jengkun niki saat hari ini pun di ambil mawas Al-Quran sarang-sarang hadaroh Fatihah kawas